Sepi iki. Lah sumiyah bojone kelompok kuwi to. Lha kok dipadat-padat kuwi dadi siji kak. Oh, sumiyah. Pandhawa sampeyan tumrap poko putra sing diperloni atmaja saka panjenengane Mas Dr. Agustiano piye? Piye mugi-mugi dados piyayi sing saleh. Gitu. Piyayi sing biguna penting dhewe kuwi tumrap nusolan bangsa uga agamane. Oh, nggih. Pendidikane insyaallah akan sukses. Wong oh, bapak e S3 lah, nggih, dhewe ora pilek ya. Aku S1 pilek ya aku. Ngono iki kok kali ter-terane. Wong piyayi kulino disiplin kok padake kowe kulino ndredek. Namine Bapak Agus Triyono. Nah. A itu adalah di dalam ujian nasional adalah nilai sangat baik. Waduh. Dia tahu ujian nasional lah A ya apa? Iya iya. Gus ini kebagusan toyiba. Iya lah. Tapi nilai sing bagus, dua nilai yang sangat baik. Tri menikah tetap telu. Ada tak jalan kui tulisan ya podrong nade. Hei kare ini temu nyawang itu kokono nampai kak cedang ini ki ngirit toko comotomu bangrah ke kuno enggak ngeliat lo foto kudek cilik yang ngono kuih buah aku sini Triyono lo Triya telu Yono itu si Yono apa-apa sembodo kuyat mojo kuat mojo sing nomor dulu Jorino kok namati kono itu nah racet tau apa kok comotomu ngelodong iki ora rodong niki tegese Surya Kontra. Oh, mantap. Omonge. Pocok sakdin. Lah sakdin piye? Mene kandele. Lah iya. Iki sing putri namine sapa iki? Dokter, Dokter Kan Endang Yuniastuti. Nah, iki apik iki. Wis apik anggere mulang apik no apik kuwi no bojomu jenenge Samiyem. Ya kuwi Endang. Nek ya kaya nganggo Endang ya. Endang Samiyem. Lah iya. Niki baru niki Mas para kadang-kadang lumpuk nggih to. Sing lenggah ana Jakarta, perlu para kadang-kadang kene mesine ya kepareng kepengin refreshing. Nggih, nggih, nggih. Refreshing lan bisa kumpul sak pecagong harus dulur-dulur kabeh. Iki mbok menawa bilarke kelir, nah, bubar yoyo wingi. Para kadang-kadang sing lumpuk saiki sebagian wis ana sing kundur, isih ana sing kepareng lelenggan. Isih ana sing kepareng berkali bengi iki. Pokokipun mawi dina yoyo menika wayangan utawa ora bae. Nggih, nggih. Allah bialal. Tur bengine iki diberkahi karo Gusti nyatane ya diparingi tingkas ora udan. Wingi-wingi udan ngeretel. Anjir. Malah sing apik niku sing udan winginane niku. Lho kok pripun? Lah nggih wis kadung ngeten iki wis do ngiyup kabeh sewengi udara mulih. Lah nggih. Melumpuk anger arep mulih deres meneh. Nggih alhamdulillah kabeh rezeki kok ora kudu terang udan barang iki klebu rezeki. Lho nggih wong banyu iki panguripan kok Mas. Wong ini udan ini bawaan banyu, banyu ini bawaan waroto orang yang mendelong dan mandukul ini ada no banyu, ini ada no panguripan ya, saya ini maju ya ini pungkong ada mapan yang ada ini para piyayi ini roto-roto piyayi budaya ya, ya, ya wah, ya, ngatur ke mat-matan ini ya sing sigrak oh, ya ini no, mat ini ya sigrak tegese pamriye sing sepuh ya iso ndahar, sing enom ya iso nampa. Oh, ngoten. Perkawisane iki apa-apa sarwa praktis, apa-apa sarwa instan. Rasane mat, mat iramane sigran. Oke. Ya, ngatur apa? Oke, kami akan menyanyikan satu buah lagu untuk Anda yaitu album dari The Massive, judulnya adalah Sinom Wudo-Wudo. Sinom kok The Massive. Terus bito karapane. Oh, bito karapane. Album The Massive ke ya enak to Sinom Wudo-Wudo. Ono iki maksude sing kawedua. Lah kok yen ngomong ki aja Sinom ngono. Album dari The Massive dengan judul Sinom. Sinom lak bojomu. Ya, coba apa? Slindro apa pelok? Slindro. Slindro.
kelangenan selendro kayak selendro kafe apa-apa diwalik nang selendro. Belum gamelan zaman kuno kuwi wiwitane ya selendro, selendro. Wilayah Gurlimo. Ya. Kuwi yang mau perambang warna-warna nek diwerdeke. Nah, ini karo benane kendange. Ya. Oh, iki ta iya, ayo nak. Iya nak, ajar. Nek ora diajar karo ajar ngene ya kayak kapan? Jadi sambatan. Iya. Mulat telaku sik dari sinong tiba ing anggo uyu bias ya ya ora apa-apa wong karo nggo tombo adem kok terus maka apa sing jebret ya jos mau wong aku ngeksi kondo kuasa itu lah ya ringkas orang datang nganggo alon-alon orang nganggo woyo-woyo dias nusak ini lah bangsa alon-alon ini rapati jalan itu cepat kepati kamar su pisan pintu biasanya yang mau gerilah gerilih ini bareng mapan ya. Yang mau mendang kacau ilik lo cili awus oh iya cili awus tangannya disotreknya kok pisan malah titis ini jadi ketipungnya ya ini mau ketipungnya mapan ya apa ya iya kalau malah selfie neng kono malah selfie anak ngisor dokter rumah sana ini karpe ben gede-gedean ora apa-apa wong pengajak utawa gegayuhan ini iso ya sing apik kok dadi kombinasi antarane kendang Jawa, kendang Jaipong karo kendang dangdut nah ben kompleks kok ya coba dangi coba jalan mas ya kabeh diunek ning ora kaya ayo kendang itu ya kendangnya kendangnya kini sih kendangnya kini sih coba kendangnya sih oh ya kendangmu Pak Jo ya kendangnya ya deh kok pantas kendangmu malam iya Mas ya kendangnya harap coba coba Mas kowe ja. Kuwi gedhe laras gedhe. Gedhen sok. Gedhe laras gedhe. Kurang cilik, kurang cilik. Gak ora kaya wong menggo. Alah. Ben bendina disengkake ngene sesek ra kulit. Ayo. Apa-apa kok bisa menenggu piranti ya ya ini kita ingin menenggu tak dengan Jawa dan Dandu ya harus kesinam kabeh samok toh kepati kamar suti
kita kerukunane ngeten iki. Rane musik, wene muni kono muni kan dhewe beduk. Ya do. Mari ngono ra muni kok. Woyo-woyo dus. Mulai sok ra bener kok. Woyo-woyo dus lah. Pinepsu papa pra gecai pongan awan nah bisa lah ke sing kepenak saleh ki karo wong wis bar kerja keras iki yo dudu leren to alon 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 kok terus leren bar udut udut kaya apa lah pikirane nek mesti ana-ana to ora iso sik to jare terus udut kok sempat wong lemes kok oh iya koproh nek ngono kowe. Aku arep wujud ki tak steril kesek. Kelimpung. Loh, niki sane pane tiyang gesang. Nggih. Panjen wong urip khususe pane manten anyar. Manten anyar wong wedok duwe kewajiban kudu tawa karo sing lanang. Pokok tawa iki ta, tawa. Wong wedok iki kebutuhan batin lak sing wedok kudu tawa. Tawa pun disebabke ngendikane Pak Mubalek. Nggih. Sing gelem nawake kebutuhan rohani. Nggih, padha karo mateni setan sewu karo wong kabeh satus. Wah, wow, mati. Ah, jadi orang wedok lagi. Karena temannya lebih tahu semalinan. Oh, oke. Jadi, agar tawannya sasar nono. Iya mas, bisa mana jual mata ni ye, mata kita sewu. Aje. Neng banteng banteng sehingga bangurut ibu nak isal ya. Nopo ni, isal ni tak kita barang sing ape. Nangke. Mengiri opo sing di larang karo agomo agomo tau sing didhawuhake Gusti nek nek iso ya nindakake barang sing apik ya sesuatu hal yang dicintai oleh Tuhan dan menyingkiri menyingkiri apa to menghindari menghindari yang dilarang oleh Tuhan termasuk basa anyar iki anyar wong nang ngger basa Indonesiane biji papat ya ngono ya. Ngono salah ditulis nek buku pra ya elek ya menyingkiri ngono ora nek anu kok dadak ditawake iya no ayo mas mateni setan sewu pokoke lek anak meneh anak siji no supaya anake ben ra krungu ra krungu tanggane ya iya mas mateni setan sewu piye ayo kok wis leres setengah jam karena dulu tawa es kuliah nih, dia tambahnya heronnya bungkas piye, ayo, no, le subuh pas subuhan gae, esok bus girasnya, dia tambah tangnya piye, nah, si mati lah, wongnya rasa tanda wongnya ngobrol dosis, sore serongnya bu, esok isi dicap petangnya bu, orang kau mungkin bang sama antenanya setan-setan ke kulaannya biru tojo. Iya, oke. Nah iya dahwa. Nih ya tenang, nggak masih jenenge setan ke mungsuh gitu. Mungkin sesuatu hal yang jelek, apa yang disukai setan mesti dibenci oleh Tuhan. Bener nih, enggak lah. Bener. Mulai iso yang mindake apa yang dicintai oleh Tuhan yang dibenci setan. Nah, nih ngonten lho. Napa? Dibenci Tuhan dan dibenci setan. Entang yuk, ada kafir benci, mungkin Tuhan benci, benci Tuhan yuk dibenci setan, ngerti betul? Nah itu sebabnya apa nih gula? Lo dibenci mertua ada kafir. Lah sebabnya? Niku demeni bojone setan. Oh iya iya iya.
Widusane termasuk dobel nggih Gusti Allah ya ora cocok, setan ya ora gathok. Dadi arek ya nek kowe kono barang karo ya nek setan cemburu to jane. Ngon kuwi ora enake setan marde sing bisiki arek. Piye? Nek ya kuwi iman kudu kandel sing penting ngono. Kula nek ana setan, kula tak takon nek sampean iso muni iman kandel, nggih ta? Wingi lak sasi poso, bulan poso. Lho, sampean apa sing ditindakke? Nggih sing ditindakke mung jenenge wulane Ramadan nggih poso niku manut kapercayan. Kuwi ngaten. Ya nindakke tenan. Arek mboten wong nyatane ya wis kelakon. Weh, dewa. Kok kena rezeki ora tak arep-arep kok mulai katis nyatet ta repot. Weh. Eh iya, kaya baru iki. Iya, betul kene. Ning tenan mesti pangger wayahe ngoten iki nggih. Wah, wayahe poso mriki ya sing putri yang nyepak-nyepake yang sing buka mesti ya istimewa. Lho, bojo kula niku wong gemati nyang wong lanang kok. Weh, elah poso wis sore ngejo. Piye? Wangger wis wayah buka ngono kae panganane wis enek buah. Heeh. Apese kates. Iya, ini ya ini aku buah tau gak? Orang kudu luar negeri ya senengan orang kudu sing larang, orang kudu sing ngapik rapi, ayo utang-utangan aku lagi dipangan piye? Oh iya terus kadung kolu rong nyaur kates lah cukup nenggrek, ini bisa enak kayak sulung, kok sore gak buah ini gak rawuh mesti ajak istimewa nanti mas jenengnya poso telung dina kok aku geger terkara sore karep buka. Lho poso-poso kok ya geger ya. Batin kula niku mboten geger kalih bojo. Oh ngaten pripun-pripun. Kula kuwi sore krungu adzan, alhamdulillah wis lanjine buka mbatalke poso to. Nggih ngombe teguh. Iku ben seger karo wektune dawong kula niku kulino udud dadi nek udud kuwi iso seret tekan wektu isya. Nggih. Mboten kula tak dicekke entukku salat magrib. Nggih. Oh iya iya. Iya iya. Ya kuwi wajib Pak. Dilalah bojoku wis sore ra goreng bandeng cepake nek meja kono wong ya omah cilik aku magriban ya goreng nek santing meja kono lho. Nggih. Arepku karo njogo iki engko lho si bandeng iki. Oh iya. Iya malah kanggo buka Pak. Ya kok aku lelake sholat bar niat sediake. Sediake meneh krungu banyak klutak-klutak karo ngange-ngange kucing Mas. Wangune mambu banteng kuwi. Iya. Iki aku iki kok ya kusuk tenang apa ora entuk sholat iki kok ngene ngasek gedisian kucing iki kok ya semarai emosi wae. Santai monggo aku ya gur kuwi. Nggih, rambung pate karambung maca surat kula rukuk. Rukuk pertama kucingnya melancet yang meja berlingkrik ngono. Lha aku bareng aku wis bar rukuk aku ngat dengengek ngene karo maca. Heeh. Sami Allah ngono. Kucinge jantal. Sami Allah hurman kang idah iki karo getak-getaki kucing. Lah yen niatku ki nek rodok seru ngono si kewan ki ra kaget ra bali to. Sama ngono ki wis genten tak teruske rekaan pindho lah kucing ki bali neh wangune luwe wangune jok. Sajake. Sami Allah mlayu lah kok iki sik ngange-ngange hak. Aku lagi maca Fatihah rampung wis cedhek karo meja. Ora, lha nek salah ta yo nang mati meja wae iki kepiye to? Lah lah wong ora enten canding kula kok. Oh, hari iki wis tak getak nganggo sami Allah iki apa? Maca surat ikhlas aku. Kul huwallahu akad. Allah. Husamat aku ngene. Kucinge mak jeru antal kuapok ra bali. Iku ngamu ra mandi. Terus sing aku takiyat kare dia apa tekan sedilih ke rampung aku ya. Nang iki kesusu meneh iki. Lah ya bermikir kok karo banteng. Ya banteng kok. Ning ya cerita lucu-lucu ya pirang-pirang nek sasine poso iki kan. Nggih wong niku nggih ngoten. Lek kula lek poso biasane lek turu teng masjid. Weh, sampean? Nggih, kula poso iki turu teng masjid. Weh. Niku kanca kula lek maninya mik. Nggih. Angger tangi nu langsung dikromek langsung buka wong saul. Tok tangi gregap nggih. Dikromek langsung saul, saul, monggo kula tu saul sak menika sampun wani dinipun jamban delok jam 05.30. Sampun mati dinipun jam insa langsung tak pancang dasih.
Lah ngopo-opo kok ora nonton sik gusa-gusu iki lho. Lah nggih wong tangi turu ki ra ya refleks to, Mas. Refleks ya kebangetan lek ngono kuwi. Ilang itu, Mas. Wong kuwi ya nek Jawa ngono kuwi. Piye? Angkerane buka-buka. Jam 3 langkung gangsal 11 menit. Sahur, sahur. Nama uang ya datang ya tenang. Eh matur nuwun bocah ki gugah-gugah jek nek aku mang ora ya kerinan. Iya iya iya. Barang biasa lho insake wayah jam 4 punjul ya 13 menit merambat kok 14 menit. Iya. Barang ngono ki. Para kaum muslimin muslimat menika dalipun dahar sahur sampun telas. Oh iya. Monggo ingkang sami nindakaken poso kita bikak kanthi doa ngono. Ya donga ngono kuwi. Bareng rampung kuwi ki lali wangune. Sahur. Oh, kita koprak ngono. Lah monggo kudune ki imsak. Lah kok lek anu ki sahur. Kleru. Ning ya ra apa-apa jenenge kuwi ya. Ya jenenge manungsa mesti kadung lapes lalilan moko. Nggih. Jika yang apa wong iku klebu kerangan ing budaya nyatane budaya karo agama kuwi kudu rumaku bebarengan iring-iringan ya. Ora dicampur aduk nggih ta. Mergo agama tanpa budaya ya ora iso berkembang. Budaya tanpa agama mesti dadine ya rusak. Nggih, pancen kudu mlaku bareng ning warna jiwa. Nah, nggih. Agama wae sing ora budaya. Lho saiki padane kaya maca Al-Qur'an gawe maneh lek pas bukaan pertama أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم wis gawe lagu nggo lagu iki budaya wis ora ya budaya ta ora ana iku أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ora ana ora ana ora mak kok jenenge lagi sak unine ya kanthi nyebut asmane Gusti Allah to mulo nek sebab sinten dhisik negara iki sing jenenge guragama wae tanpa nganggo budaya. Wis kae kaya isi sanyo perang ae murane. Lha kok kae iki kon wayangan ra ya ora perang. Ya iya. Mesthi do nonton sing perang-perang ae nonton wayang sik. Ya iya. Iki mulane napa? Pripun? Kula niku nggih ngantarne budaya kali teng masjid. Oh nggih, wong nyatane saniki sebrang pirsa sing jenenge adang iki beda daerah, wet cengkoke beda-beda nggih. Yang pulau masjid pulau kalau suka ni gender. Wah, masjid kalau kaki gender itu sampai angin aja le. Gender karo gong. Apa? Masjid selendro apa ya? Selendro. Wah, masjid kalau kaki gong ini masjid apa? Ya. Ini aliran apa? Loh, kok aliran apa? Wah, nyatanya kalau adan jam 10 awan itu sih tahu lo wake. Jam 10 awan itu ya adan apa? Lu yang mana usah adan ini karo kupiye? Lah kula adane sik subuh-subuh niku ora nek sing do teko. Tak omong lah kadane men do teko nek masjid iki aliran apa sampean. Oh karemu protes kon do teko subuhan. Kae iki ora kok kae iki bareng ibadah ke ora lho lek. Piye? Ngretakne. Ngretakne piye? Kok jam 10 ana wong adan iki tenan apa cah kucluk ngono. Ning eneng kenyataan ki eneng. Kancaku, kuwi kancaku ya. Kuwi tukang adu pitik. Adu jago kuwi. Digerebek polisi langsung mlebu masjid langsung ada. Ya tetep dicekel madane. Iya, jam 11 awan kok. Nek kowe ya grek wong ngawur iki, kowe jenenge jam 11 awan kok ada. Nah, iya. Niki pripun? Niki ngeten, darane ya antarane gamelan teng masjid niku mboten kula gamelan dan karo ditebir. Oh, ngoten. Nggih. Lah adane selindru pemberi ini ada yang ada selindru ya ada kalau aku penggirang ini ada selindru oke iya nadanya sepira enak yang ada iramane selindru Allahu Akbar Allahu Akbar iya enak tak? Hari yuk pas kumpul Allahu Akbar Allahu Akbar enak kan? Iya, iya
masjid itu bae gamelan iki arep salat nang endi. Nggih mboten kepake namung gendhe siji karo gom siji karo kumpul siji. Nah, nggih. Lah iki nek takbiran ngono nggonmu wingi ya rupane lho cenek nek kempule bareng nggih. Rame. Wong nggonku ku yogane insyaallah insyaallah tan haji kabeh. Ya kok biasane kon munggah kaji angel kok dipangan arene kok munggah kaji. Lho, ya munggah kaji teng Mekah teng ngulon wis sik-sik teko. Anu kono teko ngendi teko? Padian Bali. Ning iya. Nah iya ya. Iki lek takbir ngeten iki tapi. Iya. Tak tung tak dendang dina yo. Iya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, wa lillahi alhamd. Oh ya, baik. Gitu. Ya iya mak. Ngapik ini gamelan nukah ini, kita ikat ini masjid kaya legalnya dobel. Tapi digolek ke gamelan komplek. Oh, tapi ini kan ini Bali dan budaya kita. Nah, ini ngarep mau sing rada sigrak, saiki sing klasik muri. Iya, klasik. Ya, klasik. Iki ana sing ngersake kijing miring. Nah, ini harus kijing miring. Ya, diatur kesek. Ya, diatur kesek. Digawe supaya kabeh beratan. Ijing miring. Ya, monggo to. Ijing miring buka, bunang. Ya.